Kautaman Jogo-jogo Panglimbang 5 menit dina Kemis Legi tanggal 17 Agustus tahun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 24 ayat 42 tekan ayat 51. Wigatine jogo-jogo kapratelakake ana paribasan sumadya payung sadurunge udan. Pengalaman mbuktekake rikala mangsa udan teka, marga ora duwe payung, wong ora bisa tandang gawe utawa lelungan ninggalake omah utawa padunungan. Tundhone sakeh kegiatan dadi ora kaleksanan. Sakeh janji lan reroyongan, umpamane sembayangan lingkungan utawa latihan kur batal. Tekane udan kang asring ora bisa kaprediksi dadi gegambarane prastawa banget wigati. Kanthi gegambaran sawijining maling kang sacara sesedeman babah omah, kaya mengkono mau Gusti Yesus paring piwulang ngenani dina rawuh dalem Gusti kang uga banget wigati kang ora dinyono dinuga. Dina rawuh dalem Gusti banget wigati jalaran ing kono manungsa kajaluki pertanggungjawaban ngenani sikap lan kahanan uripe ing dina pungkasaning jaman. Dene dina pungkasaning jaman kabedakake jroning rong perkara: pungkasan jaman sacara pribadi lan pungkasan jaman sacara bebarengan. Sacara prasaja, pungkasan jaman sacara pribadi kategesake minangka saat kang ing kono manungsa kapundhut dening Gusti alias dina puputing urip. Dene saat pungkasaning jaman sacara bebarengan rikala sawijining prastawa nimbulake kurban tiwas pirang-pirang. Prastawa kuwi kayata pageblug, bebendu, kacilakan lalu lintas, kobongan lan sak piturute. Lumrah kurban-kurban kang tiwas ora padha nyono lan duga tekane prastawa ngenes kaya mengkono iku. Ngawikane prastawa kaya mengkene iki, Gusti Yesus paring piwulang kanggo padha jaga-jaga lan siaga. Tindak jaga-jaga bisa katindakake kanthi cara tansah sadar mring rawuh dalem Gusti kang tan dinuga dinyono sarta ngrasuk sikap tansah siaga. Kanthi gegambaran sawijining abdi kang tetep nindakake ayahan padinan sinambi tetep munjer lan mantrek ing wektu si bendoro rawuh, kaya mengkono mau para pendherek dalem Gusti kudune ngayati sikap siaga. Wose ing kahanan apa wae, kapan wae, ing tandang gawe apa wae, ing endi wae, para pendherek dalem Gusti kudu tansah sadar menawa Gusti bakal rawuh sak mangsa-mangsa kanggo nyuwun pertanggungjawaban. Ora ndang rawuhe Gusti ora dadi alasan kanggo lirwa lan deliya. Rikala wong lirwa lan deliya, dheweke bakal nandhang pituna dewi. Jer pertanggungjawaban ing ngarsa dalem Gusti dumadi sacara pribadi. Wong ora bisa nyalahake liyan sing ora aweh aba-aba. Wong ora bisa nyalahake liyan sing ora gelem elik-elik. Ing kene dadi cetha menawa kamulyan langgeng uga gumantung mring sepira tumemeni para pendherek dalem Gusti anggone nindakake jaga-jaga lan sikap siap siaga. Para tresna pelem kinasih, swargi penyanyi Dina Mariana nate nembang lagu kang judule Ingat Kamu. Kapratilake lagu ing kahanan apa wae lan ing tandang gawe apa wae, wong eling marang si gegantilaning atine, ingat kamu. Mengkono tembung kang wola-wali tansah kaucapake. Rikala lagi mangan eling kowe, rikala lagi kerja eling kowe, rikala lagi sinau eling kowe. Semono uga kudune awake dhewe kudu tansah eling Gusti kang bakal rawuh sawanci-wanci menawa kepingin urip mulya bareng panjenengane. Siji meneh, aja nggugu karepe dhewe. Suwawi sami munjuk, kunjungas dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Ugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados sing mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungas dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.